Assalamualaikum lare-lare, sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu sedaya. Ing materi kaping sekawan menika, Ibu badhe nerangaken ngenani adat manten Jawa. Video-video sing ana ning kene Ibu mendhet saking YouTube. Sagedipun tingali nggih channelipun wonten deskripsi. Adat kang sepisanan yaiku pasang tarup. Iki dilakokake sedina sadurunge pahargyan utawa pengantenane. Sing pasang tarup yaiku bapake. Sing dipasang kuwi jenenge bleketepe. Bleketepe digawe saka anyaman janur. Dipasang ing regol utawa gerbang omah utawa papan sing kanggo pawiwahan, nandhake yen sesuk-esuk wong sing duwe omah kuwi bakal duwe gawe. Sing keloro yaiku pasang tuwuhan. Tuwuh tegese tumbuh. Ing kene wong tua penganten duweni pangajap supaya mengko yen anake wis omah-omah bisa nuwuhake keapian kanggo wong liya. Tuwuhane ana werna-werna, ana pisang raja sing wis mateng wohe, ana klapa cengkir gading, ana pring wulung, tebu wulung, janur kuning, godhong kluwih, godhong andong, godhong girang, godhong alang-alang, godhong apa-apa, godhong ringin lan pari. Kabeh tetuwuhan mau ana filosofine dhewe-dhewe. Umpamane tebu wulung, tebu kuwi kreta basane anteping kalbu utawa kemantapan hati. Dene penganten loro kuwi wis mantep kanggo omah-omah. Adat sabanjure yaiku siraman. Sadurunge siraman, penganten putri sungkem marang wong tuane. Siraman iki dilakoke ing omahe dhewe-dhewe ya. Penganten putri nglakoke ing omahe dhewe lan penganten kakung nglakoke ing omahe dhewe. Kawiwitan dilaksanake ing omahe penganten putri. Siraman iki nduweni ancas kanggo ngresiki lair batine penganten. Bubar sungkeman banjur temanten putri dituntun dening bapak ibuke penganten putri maring papan sing kanggo siraman. Ing papan sing kanggo siraman wis sumadya banyu ning gentong gedhe, banjur ana banyu ning bokor-bokor cilik kuwi saka 7 tuk sing beda-beda. Biasane banyu-banyu kuwi dijupuk saka papan ibadah tempat kenangan kita. Iya, kita. Bubar banyu saka 7 tuk kuwi mau dicampur karo banyu sing ning gentong, bubar kuwi diwadahi ning bokor. Lah bokor kuwi digawa ning omahe penganten kakung. Ning kono mengko bakale bokor kasebut sing isine mau wis dicampur karo 7 tuk kuwi bakal dicampur karo banyu sing ning gentong sing arep nggo siram penganten kakung. Siraman iki dilakoke dening sesepuhe penganten. Yaiku jumlahe ana 7. Sing pertama kuwi wong tuane, terus simbahe, pak dene, budene, lan perias pengantene. Sabubare siraman, yen pengantene mau kuwi muslim, biasane wudu saka kendi. Bubar kuwi kendine dipecahke dening wong tuane penganten putri karo ngomong, ora mecah kendi, ananging mecah pamor anakku. Niat saya sesungguhnya bukan memecah kendi, melainkan memecah pamor anak perempuan saya. Memecah pamor kuwi maksude ngetokke karismane utawa pesonane penganten putri. Upacara dilajengake kanthi potong rikma utawa potong rambut. Nah, rambut penganten kakung karo penganten putri banjur disatokke lan dikubur. Potong rambut iki duweni makna penganten loro kuwi mau bisa mbuang sial utawa mbuang kabeh sing ala ben kari kabagyane wae sing ana.
Bubar siraman banjur penganten putri dibopong dening bapak ibuke penganten putri tumuju kamar penganten putri. Ing kene bapak ibuke penganten putri kuwi mbopong kang pungkasan. Kayak mau sungkeman sing pungkasan, ngadosi sing pungkasan, la iki mbopong sing pungkasan. Amarga sesuk penganten putri wis dadi duweke wong liya, mboten tanggung jawabe bapak ibuke malih. Nah, lanjut ing omahe penganten kakung ya sing isih nganake siraman, senajan papane kadose kok padha tapi iki ceritane beda ya. Mau pokoknya dicemplungke banyune dicemplungke teng genthong kangge siram penganten kakung. Lan nganake siraman padha karo penganten putri dening sesepuh-sesepuhe penganten kakung. Bubar siraman lan potong rikma nggih sami digendong kali bapake penganten kakung. Hati-hati ya Pak, ya bapake pun sepuh nggih. Nggih pun Pak, pun nggih. Disuting mawon nggih. Kedinginan mendingan tak gendong to, enak to, mantep. Nah iki mau rambute penganten putri karo penganten kakung sing wis disatokke lan dikubur. Teng mriku nggih mbuang sial nggih, dikubur sedaya sing elek. Lanjut nggih. Ing dinten sing tesih sami, wong tuane penganten putri kuwi motong tumpeng kangge adicara mangke dulangan pungkasan, yaiku ndulang kang pungkasan kanggo penganten putri utawa kanggo anake. Sesuk wis dadi tanggung jawabe wong liya, wis ora wong tuane maneh sing ndulang utawa menehi maem putrine kuwi mau. Adicara kalajengaken riyin kanthi adicara dodol dawet. Nah, sing dodol dawet niku bapak ibuke penganten putri. Ning kene kenapa kok dawet? Ning kono wangune dawet kuwi gemolong ya. Dadi wong tuane penganten putri kuwi wis duweni tekad kang gemolong kanggo nikahke anake. Nah, duwite mau kuwi mengko di menehke marang anake kanggo modal dene wong tuane penganten putri kuwi menehi nafkah kanggo sing pungkasan kanggo putrine. Ibu ambali malih nggih sing wau motong tumpeng niki dilajengaken kalian dulangan kang pungkasan. Nah, lajeng acara midodareni dikandhani kanthi acara pasrah penganten kakung. Nah, niki empun ayu kados widodari nggih, dipesi ayu kados widodari. Lajeng niki pasrah penganten kakung kalian beto sawernaning uba ramping nggih, biasane prabotan lan sak panunggalinipun. Teng mriki intine masrahke penganten kakung amargi mangke bar omah-omah biasane bakal manggon ing omahe penganten putri. Ngono kuwi mau adicara ing sedina sadurunge mantenan. Lah isuke mulai acara pawiwahane. Diwiwiti kanthi acara akad nikah utawa ijab kabul. Upacara adat kang dadi intine upacara manten yaiku upacara panggih. Upacara iki diwiwiti kanthi nyerahke pisang sanggan. Sangga ning kene karepe yaiku kabeh kabutuhane penganten putri bakal disangga dening keluargane penganten kakung. Nah, adicara dilanjutake karo lukir kembar mayang. Kembar kuwi jenenge padha, mayang kuwi kembang. Tegese kembar kabeh kekarepane saka penganten kakung lan penganten putri. Adicara dipun lajengaken kalian adicara balangan gantal utawa balangan suro. Balang kene ora sembarangan lho. Nah, sing penganten kakung kuwi mbalangke ning dadane penganten putri. Kuwi filosofine yen penganten kakung kuwi wis njupuk atine, dene penganten putri mbalangke ning ngarah ning samparane penganten kakung. Iki wujud bektine penganten putri marang penganten kakung. Banjur penganten loro maju lan penganten putri sungkem marang penganten kakung dipun lajengaken upacara wijidati. Upacara wijidati iki yaiku penganten kakung nyidak endhog sing wis disiapke. Banjur penganten putri mijiki samparane penganten kakung kuwi
kuwi duweni makna muga-muga penganten loro mau kuwi duweni keturunan. Sing dienggo endhog mentah ya, dudu endhog wis digodhog apa endhog dadar piye ya. Sing dienggo endhog mentah lan wis dibungkus plastik ben ora amis. Miji isamparane sing kakung iki uga mratandani yen penganten putri kuwi mbekti marang penganten kakung. Yen wis rampung ditunda ya. Lah iya, terus bar kuwi penganten putri mapan ana ing sisih kiwa saka penganten kakung. Oke. Terus badhe nganake upacara salajengipun. Nggih menika upacara pupuk. Upacara pupuk iki mratandani yen bapak ibuke penganten putri wis nampa penganten kakung kaya dene anake dhewe. Lanjut ing adicara salajengipun nggih yaiku upacara sinduran. Nah, bapak ibuke penganten kakung mau ditinggal ning kono ya. Iki bapak ibuke penganten putri kuwi nuntun penganten kakung lan putri nuju ing pade-pade nganggo slendang sindur. Slendang sindur kasebut duweni rong werna yaiku abang lan putih. Abang yaiku wani ateges penganten sakloron kuwi wis wani omah-omah lan putih kuwi duweni makna dene penganten loro kuwi duweni niat kang suci kanggo mbangun balai wisma. Nah, bapake nuntun ning ngarep kuwi duweni pangajab supaya bapake iso dadi patuladan kanggo anak-anake. Dene ibuke ana ing mburine penganten kaajab supaya ibuke kuwi iso ngrangkul anak-anake. Upacara timbang. Nah, lanjut ya ning upacara timbang ya. Ning kene bapake penganten putri lungguh ning kursi penganten lan mangku penganten kakung lan penganten putri ana ing puputangan lan pupu kiwane. Banjur ibuke penganten putri nakeni bapake, "Pak, abot sing endi, Pak? Penganten kakung apa penganten putri?" Nadyan penganten putrine luwih lemu, bapake kudu jawab padha wae abote gitu. Kuwi pratandani yen bapake penganten putri kuwi ora pilih kasih karo anak-anake, karo anak mantu apa anake dhewe. Nah, yen iki jenenge upacara tandur, yaiku bapak sing putri nandur anak-anake supaya iso miwiti mbangun bali wisma utawa bali omah. Adicara kalajengaken nggih kanthi adicara kacar kucur. Nah, kuwi penganten kakunge ngucurke ana beras kuning, wiji-wijian kaya kacang tanah, gabah, pari, jagung, bumbu dapur lan duit receh ya. Kuwi ateges penganten kakung sing mangke dadi garwane kuwi maringi nafkah marang penganten putri utawa estrine. Estrine nampa aja nganti ana sing kececer ya. Bar kuwi diserahke dititipke marang ibuke penganten putri. Nah, ning kono penganten putri nyuwun warah marang ibuke kepiye carane ngelola keuangan keluarga. Heya, dan acara yang kita tunggu-tunggu yaitu dulang-dulangan. Jenenge dudu dulang-dulangan. Jenenge yaiku dahar klimah. Dahar minangka klimah utawa simbol. Nah, dahar klimah iku wujudke andum katresnan ya, jare Ikke Nurjanah kuwi makan sepiring berdua. Apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua. Iki beda maneh iki mantene, iki saka RT sebelah maneh ya. Nah, adicara salajengipun nggih menika mertui. Mertui yaiku bapak ibuke penganten putri sing kawit mau kuwi ngleksanakake adat. Niki metuk bapak ibuke penganten kakung sing kawit wau tesih teng regol nggih kangge sami-sami nuju ing sasana rinengga utawi pade-padene manten kuwi wau kanggo ngleksanakake sungkeman. Adicara sungkeman niku adicara kang pungkasan. Sesarengan tumuju sasana pahargyan utawa sasana rinengga
utawa pade-pade lan pinarak wonten ing papan ingkang sampun sumadyo. Adicara ingkang pungkasan yaiku adicara sungkeman. Nah, kawiwitan sadurunge sungkeman, penganten putri nglukar keris sing diagem kalian penganten kakung. Uga nyopot sandal, nglukar sandal utawa nyopot sandal sing diagem penganten sak kloron. Banjur tumuju ing wong tuane penganten putri lan nglakokake sungkeman, nggih. Dilanjutake kalian tiang sepuhipun penganten kakung. Sungkeman malih. Nah, ngaten adicara penganten adat Jawa kinten-kinten kados mekaten nggih. Mbok menawi wonten klenta-klentunipun utawi kirang-kirangipun Ibu nyun agung pangsama. Mangke jangkapipun lari-lari saged pados wonten ing Google utawi nyuwun pirsa dumateng perias penganten ingkang langkung pirsa ngenani adat manten Jawa menika. Ngoten saking Ibu cekap rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.